Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam Renungan Harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Poros dulur kang dikasihi dening Gusti Yesus Kristus. Ayo kita nyuraos pangandikane Gusti dina iki Rebo 15 September 2021 kanthi tema Tansah Podo Bungao. Kang ada dasar pangandikane Gusti ing kitab Jabur 37 ayat 4 kang mengkene. Podo bungao mergo saka Sang Yehuwa. Dadi kowe mesti diparingi pepenginan ning atimu. Juru Mazmur ngelingake kita supaya tansah bungah ing sedengah kahanan. Gini yang mengkono, awit panjenengane ora nate nilarake kita, nanging tansah ngrekso tuwin mitulungi kita kabeh. Waosa ing Ibrani 13 ayat 5. Para sedulur kang tak tersenani, kabungan ora ngemongake ing pasuryan utawa badan. Ananging minangka wong pracaya, kabungan iku mijil saka jroning ati kang lebet. Amarga ing kono Gusti Allah kepareng makuwon, satemah kita bisa tansah bungah senadyan giris wasumelang nandang apa wae lan pepeteng kang nelai kita. Mulane mengkono kita iki kaparengake dadi piranti utawa alat ana ing astani Gusti supaya nglipur mbrek lan nyemangati sapa kang ana ing sakiwa tengen kita. Pangandikane Gusti lumantar Rasul Paulus ing Filipi bab 4 ayat 4 lan 5, podo tansah bungah-bungao ing sakjroning Gusti. Dak pindoni meneh pituturku. Podo bungah-bungao. Kabecikanmu iku disumurupana ing wong kabeh. Para sedulur, monggo wilujeng mlebet ing dina kang kebaksih rahmating Gusti. Makaryo kanthi kebak kabungan minangka saos syukur kita marang panjenengane. Amin. Monggo kita sesarengan tetunggo. Doalah Rama kasuwargan, panguwasa lan kasetyan paduka, estu langkung kiyat katimbang sedaya karibedan kang tumama wonten ing gesanging bangsa kawula kados dene pagebluk COVID-19 utawi bencana alam menapa kemawon menapa dene ekonomi masyarakat ingkang awrat menika. Ugi kawula sami Gusti ngraosaken gesang ingkang boten gampil. Mila Rama kersa paduka ngiyataken kapitadosan kawula supados tangisan menika saged dados kabingan. Matur nuwun dhumateng Gusti paduka tansah ngreksa kawula. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula sesarengan tetunggal. Amin.